Jaranan nek. Ya, oke. Udah sekarang kayak gini. Aku nunggu lirang koleman main Wis entek kabeh. ana jaranan nonton. Mas kok mari matek bisa kabeh Mas? wis yo kenangan entek karo gula. Sisi. Ya kok tak kayak bensin. Oh, entek wis. Oh, nek ngembur. Wis kurang sing akeh. Salam. Pun. Terus coba nyuting-nyuting suntak. Tempat. Ngepati payu yo. Yo. Akan selikur ya, karang sari. Merunut, disiapin Habis. Bergaya. Wis jalur sepurane sing akeh. Wis. Ora ono entek wis entek. Sememburu dibuak-buak entek wis so. Delok apa meneh? Wis. Jalur sepurane sing akeh. Wis. Apa? Lah, mulai. Caupat, bentuk caupat. anak syukur aku yo ngene. Dan. Oh, dan. Wedokan. Ayo lah. Terang lho, Jo. Hah? Kak, Ayo. Balik wes, yakin tugasku. Aku nurut je, jamungi awakmu nomor piye? Ayo. Wes. Yo, terus sama aku. Wah, aku ning ngono apa? Ya. Jo. Boleh baik. Mari kan tono. Beli ae. Ya sing ono sing janji. Mari kan tono. Iya. Ayo tono tadi tangannya, tangan mana kan? Mantap rumah itu. Anda siap. Wes. Iki pasangan iki.